lining utamaning nata berbudi bawolak sono lire berbudi mangkono lila legawa ing mriya hangga ganjar saben dina agung denya paring dana lire kang bawa laksana hana tepi pangandika bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan Patih Ludra Parimuka kula wonten dawuh tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun jimat pepunden kula donya prapteng delan sinuwun Prabu Karungkala dina iki ratu gustimu kang duweni kepinginan anggone bakal suwita meguru marang Begawan Durna ing pertapan Sukalima bakale kasembadan mekaten sinuwun iya nanging ana syarat-saranane lajeng syarat-sarananipun menapa kawarenga Kang Patih kula pun Ludra Parimuka cumadong dawuh sinuwun syarat-saranane ya kuwi aku Prabu Karungkala ratu saka negara Guwa Barong kudu bisa mbubarake pertapan sing jenenge pertapan Arga Klasa kang dipandhegani kelawan Begawan Bima Suci syukur bagi aku bisa nyirnakake Begawan Bima Suci kuwi mau teh lajeng kersanipun sinuwun Prabu Karungkala kadosa pundi gendhehku mrusunging kalih kesuk panataling kalbu ora sabar rasaning atiku kepengin selak daya-daya meguru nyecep kawruh marang Pandhita Durna mula ora usah ndadak kesuwen kepyakna wadya bala saka negara Guwa Barong pilihana sing kandel kulite sing atos balunge grit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong gawa saking senjata lan gegaman lading pangresing daging bathuk wadahing getih pertapan Arga Klasa dadekke Karang Abang nok dateng sedika dawuh bocah temenggung kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Karungkala ratu saking negari Guwa Barong metuwun jaba kepyakna para wadya bala saka negara Guwa Barong pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabudalake nok amit madal pasilan aja kaya bocah cilik kumrekang bala lumares budyaling pramabya kuswa
rame rame kumuro pindha ombake samudra
เ
neh. Ah. Ah. Oh. Hey. Hey. Oh. Ah. Oh. Ah. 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 Oh. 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 Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Oh, ah, ah, oh, oi, ah, oh, ah, ah, oh, shit, hey, yeah, oi, oi, ah, it, ah. Saring umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tancaruk wong deni rama parna ang dwaja nyumeng bendhe ngungkung risang rekyana bate kang minangka jujuk ing prawadya bala iya jagat iya dewa ya Bathara biyen bapakmu Werkudara ya sang begawan Bima Suci sing saiki minangka dadi dwijane utawa gurune awake dhewe biyen anggone kepengin gayuh ilmu kasampurnaning urip utawa kawruh sangkan paraning dumadi direwangi totoh nyawa ora mundur ing geguntur ora mendhok ing bebaya bot-bote kepengin ngrungkepi kautaman lelakone bapakmu iki kena kinarya kaca benggala
urip iki kudu sarana laku. Yen kepengin sugih ya kudu gelem nyambut gawe, yen kepengin pinter ya kudu sinau, bisane ngerti kudu takon, becike merga kulino. Nuwun inggih ngestoaken dawuh Wakapi. Mula ing ripalungguhan iki aja nganti mangu-mangu sing dadi rasamu. Punwa dinuta klawan Sang Resi Bima Suci. Kinen rumeksa kayuwanan lan katentremaning pertapan arga klasa kene. Awit saka pangandikane Sang Resi iki mengko mesti bakal ana parang muka kang anempuh gati ngrabaseng marang pertapan arga klasa. Mula Angger Antarja, Angger Gatotkaca lan Antasena tak timbali ayo papan kang ayem lan tentrem iki direksa. Papan lan kang ayem kang sarta tentrem iki dijaga. Yen ana sing bakal ganggu gawe aja wedi, enggal disingkirake. Ya ngestokke dawuhmu Wanoman. Hanoman malumpat sampun prapting witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal Wanodya yukur ageng kelong rusak warlan kesma. Rekata Sang Gatotkaca dinon mapakareka suta Sakabira Kresna Bharata manahar muji saktinira Bharata manahar muji saktinira ngaglah ing tengahing dlanggong risang Gatotkaca nering ceparsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa ta busanane Raden Gatotkaca caping Basunanda Kotang Antrakusuma kasut padha kacerma yekti ana kuwasane dhewe-dhewe caping Basunanda ana udan ora kudanan ana panas datan kepanasen Kotang Antrakusuma apa ta dayaning Kotang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang senadyan lulang dumadi saka walungsungan Sang Hyang Nagaraja dayane
Dayane ngembah lemah sangar kayiwaing sarta ngungkuli pendhita tapa dadya tawa tawi tawar. Wis jangkep busanane Raden Gatotkaca. Sigra cancut tali wanda. Gebrak lemah kaping 3 mlete kawiyat supu-suping himo himantaka. ana dongeng enthik-enthik si panunggal patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak galet
Lah iya bener kandhamu. Lali sumber katiwasa. Masmi ber panonku pating kalepyur watati tati tak wata. Durung sanggonku yen dalem lumaku saka ing negara Guwa Barong. Kepapak ana wanara kusika seta tegese kethek wulese putih. Yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi kekasihmu. Tambuh marang aku aranku Begawan Anoman. Anoman ya Senggana. Senggana Rama Ndayawati. Rama Ndayawati ya Begawan Maruti. Bali takon ana barisan segelar sepapan sing jangkep gegamaning aprang aku sapa sing dadi cecunduk ing lagu. Temenggung pangkatku kesepe Ratu Gustiku Prabu Karungkala Segara Guwa Barong. Tambuh marang aku aranku Temenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Yo sumedya laku marep menyang ngendi pendirangan mripatmu kaya bajingan kelangan lacak nyimpang ngiwuh utawa nengen sumedya laku marep menyang ngendi lubarke pertapan Narga Klasa mateni Begawan Bima Suci. Apa dosa kang sarta kaluputane Begawan Bima Suci dene arep kok pateni? Ora usah takon dosa kang sarta luput. Pertapan Arga Klasa kene isih ke bawah negara Ngastina. Anggepe apa? Anggepe apa Bima Suci medhar kawruh sangkan paraning Damadya kawruh kasampuraning urip. Pertapan Arga Klasa kene isih ke bawah negara Ngastina. Gelem bubar ora? Ora gelem bubar. Lakonana pendhita tak nggo gateng ndase. Kurang ajar, ora usah goleki Begawan Bima Suci. Anoman kang bakal marantasi gawe ngadepi dedapuranmu. Edan, pernah apa Begawan Bima Suci? Ora sanak ora kadang yen mati melu kelangan. Babar ngopo? Wani karaku, entek wedine kare wanine. Yo. Legan golek momongan bubune golek pacaran merangi tatal gerak jauh. Gedemu cilik dhuwur mundhek kupat kapitoke buntute ula tapak angin kejero kaya manuk branjangan. Tengkang kandeling kulitku jemenggleng sudukanmu. Yen pancen wis sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu. Wateken aji-ajimu. Tumpang so tebiat datang melengsat kamu sesuk ra iso kumpul karo bojomu kowe. Trengginas sing dadi solahmu Anoman. Hei.
Wait, day, ho, hi, hor, wa, hi, wa, hi, wa, oh, waya, ho, he, ho, wa. Ho, he, ho, wa. Duh. Ho, he, kaya, ha. Duh. Iya. Ai, hei, hit, hat, ha, woi, ha, Oh. Bleh. Wah. Oh. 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 Ah. Wah. Wah. Duh. Mati aku. Hi. Hey. Hi. Ah. Duh. Ah. Oh. Ra. Keruyungan main. Yo. Oh. Pas, ha, hit, at, ra, ho, ra, hit, ra, ho, wet. Loh, ning ndi mau percaya? Metu. Lho, mlebu lemah iso mengo. Makluk. Ah, ya. Oh, ya. Hei, hei. Wah. Yo. Ha. Hi. Ha. Ra.
manungsa wani tanding kelawan mami Jayeng Palu Gonsa Apa sirotan Ladalah ana satriya dadane mencorong kaya meteor sapa kae Raden Gatotkaca ya Raden Krincing Wesi bali takon sapa jenengmu Patih Ludra Parimuka Warangka dalem negara Guwa Barong Gatotkaca piye cara wong negor pring aja kok pilih sing lempeng-lempeng ki dangkele adepana mara gage Jogito tak kendangi kemah-kemah balungmu kowe. Woi.
Hei. Wah. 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 Blow. Oh. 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 Wah. Ada. Aja mbok pindah karo kanca. Wah. Lu. Wah. Wah. Lu. Wah. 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 Ah. Wah. Wah. Dah. Handhetel gayuh gegono Risang Rama Ndaya Padyana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning wareh Hong Mbadha kolam tanpa tuwa Mina-mina jro jaladri Mila gugu saben ari Latialah. Iki sing marake pertapan Arga Klasa dipageri dengkul bibit. Kethek tuwek engklek-engklek meh matek. Anoman jenengmu? Ya pancen kepranyata. Sapa kang dadi aranmu? Aku Ratu Sagara Nggawa Barong sing jejuluke Prabu Karungkala. Ayo. Yen kowe kethek elek isih pengin nyawang padanging srengenge isih pengin ngemut legining gula. Ora usah melu celeng boloten kebo lateken minggata saka pawan iki. Keduka mbubarke pertapan Arga Klasa yen wis ngatang-ngatang kunarpane Anoman dadi batang etyan bosen urip kowe. Lakon tak gaglak limpamu kowe Anoman. Ah! Baik! Baik! Ya!
Rawuh kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon perang kang obro markata ing welatalah Anoman ora kena sinangga entheng jebule ambak mung wujud wanara utawa kethek nanging anduweni kasekten kang linuwih ya aja dikira Prabu Karungkala mundur Prabu Karungkala ora bakal mundur secangkah Anoman kepeksa aku tega karo kowe Sang Prabu Karungkala Bro Swangkah anggrus rusumbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk ing welatalah menika calon guru kula Bapak Pandhita Durna lah kok menggak anggen kula badhe mbedah pertapan Arga Klasa mbubaraken pondok pesantren Arga Klasa mateni Begawan Bima Suci Karungkala kados pundi aku lagi kelingan banjur aku ngendhek sing dadi lakumu kersanipun Bapak Panembahan kadosa pundi kene perang ki aja mung nganggo akal nanging akale digunakake liripun kados pundi sing dadi Begawan Bima Suci kae sapa kae iki panenggak Pandhawa sing jenenge Werkudara ya Bratasena dadi pendhita tegese negarane Pandhawa negara Ngamarta saiki kelangan Werkudara kamangka jagat nyekseni umat ngakoni kalamun to Pandhawa kuwi sumber kekuatane mapan ana ing Werkudara ya Bratasena. Yen Werkudara ora ana bakal kumplang negara Ngamarta ora duweni kasekten apa-apa. Mula kowe ora usah ngentek-ngentekke tenaga arepe bedah pertapan Arga Klasa kowe ora usah ngentek-ngentekke tenaga mateni Begawan Bima Suci. Bablasa lumarapo marang negara Ngamarta ya negara Ngindra Parahasta. Negara Ngamarta kelangan Werkudara kamangka Pandhawa kuwi ibarat ndok sak petarangan. Mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh melu ngrasake. Bablasa menyang negara Ngamarta Pandhawa ora duwe kekuatan. Bedahan negara Ngamarta patenana Puntadewa Janaka Nakula Sadewa. Yen Puntadewa Janaka Nakula Sadewa wis mati, Werkudara bakal ngenes pikire. Wong yen wis ngenes pikire arep ning diparane, bakal Werkudara mati. Nyuwun pamit. Uta Pandhawata katiwisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana wala dalah Karungkala kok ya ora kepikiran wit mau-mau ya aku wis ngerti kondange kalamunta
Pandhawa kuwi kekuwatane jane manggon ana Werkudara. Yen Werkudara ora ana tegese Pandhawa wis ora duweni kasekten Ngamarta kumplang. Yo, ora sadetak ngentek-ngentekke tenaga bedah arga klasa mateni Bima Suci. Dina iki aku langsung bablas tumuju ana ing negara Ngamarta tak bedahe Ngamarta patenane. Puntadewa Canaka Nakula Sadewa. Kalamun wong papat wis mati Werkudara ya Begawan Bima Suci bakal ngenes pikire mati ngenes Begawan Bima Suci. Pandhawa Ngamarta lak bedah Puntadewa Canaka Nakula Sadewa karungkala musuhmu. Milang kori rasa sedina kaya setahun kaya bang dina rena wengi tak bisa turu aku tansah gede siramu kelayanganmu ngatone netra sepulane itu mengrasa kangenku kangen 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 aku kangen siramu Eloyono mati-mati weruh Hamet Wilasa Manglono mangape tira Gending marioneng tapane si Cakalaya lir dadit ya mandragini ya nantana si Jakalayar Mbok Sri Gading melati sorgemuning Kakang Semar Badranaya. Wonten dawuh menapa Gus Ndara kula Raden Canaka Pandhawa bebasan endhog sak petarangan mati siji mati kabeh mukti siji kabeh ya melu ngrasake kamukten. Kamangka ing ripalungguhan iki Kyai Kakang Bimasena mentar saka Praja Ngamarta ya Indrapura Hasta murca saka kasatriyan Jodipati.
Lajeng kersanipun Ndara Arjuna kados pundi? Tarunana Windanana ora bakal bali yen durung bebarengan kelawan Kakang Werkudara Kyai. Oh inggih Gus. Monggo. Monggo kula dherekaken. Ayo Gareng Petruk lan Bagong Tut wuntat tindake Bendara. Ayo ma tak dherekake. Sikra kang pala tuminga sorote pandam sumulung amadang idro pasare yan ngenani watana katon remu-remu kalingan ngangrangan sang dyah manah engkung sumungkem guling sang kakung rerepa alon wuwa sira baboyanyi eman-eman maneman eman berantik brantoya yulun tadah runtik ing hong ilahing sekaring buwana langgeng kakang Guna Resi Narada prakenjang pak pong
Welut wisa banteng wareng kawula wonten punapi Adi Guru? Ing ripalenggahan sakmangke kahyangan Suralaya kahananipun lagya ketaman gara-gara kagiri-giri mubal endute si Blegedaba ngakak galak kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya goreh rongeh bingung bilunglungan para dewa miwah dewi para hapsara kang sarta hapsare Kakang menawi saking pamanggihipun Kakang Gunaresi Narada kayangan ingkang swasanipun nembe ketaman dahuru punika kadaya saking punapa Kakang Adi Guru kados pundi kayangan ketaman gara-gara kagiri-giri banyu ingkang wonten ing samudra umup wonten ing daratan gunung jebluk ping 7 sehari menika kadaya saking titah pujangkara ingkang sakmangke mangasrama wonten ing pertapan Arga Klasa titah kala wau tutugur medhar kawruh ingkang sinandhi winastan kawruh sangkan paraning dumadi utawi ilmu kasampurnaning urip mboten asanes titah wau inggih pun panenggak Pandhawa satriya Jodipati pun Werkudara haglar brahmana utawi pendhita mapan wonten ing pertapan Arga Klasa peparep Begawan Bima Suci Adi Guru mangancur laguning angin gugur agraning harga guru-guru nita kagiri-giri ing Kakang Gunaresi Narada wonten menapa Adi Guru morang tata Werkudara gelar pandhita wonten ing pertapan Arga Klasa peparep Begawan Bima Suci morang tata nepak embun-embunaning para Jawata. Bima Suci utawi Werkudara anggadhahi kalih kesalahan utawi kalepatan inggih punika ingkang setunggal. Bima Suci wanuh-wani medhar kawruh sangkan maraning dumadi utawi ngilmu kasampurnaning urip kamangka punika kawruh ingkang sinandhi kawruh ingkang wingit mboten kenging jalma limrah hamedharaken ilmu kala wau bilih pancen mboten nguwasani kawruh kala wau punika kalepatanipun Bima Suci ingkang angka setunggal dene ingkang angka kalih Bima Suci wantun haglar pandhita mapan wonten ing pertapan Arga Klasa kamangka jagat nekseni umat ngakoni kalamunta Arga Klasa menika papan pangasramanipun para dewa anggenipun badhe tumurun wonten Madyapada angger dewa tumedhak wonten Madyapada papanipun inggih angasrama wonten ing pertapan Arga Klasa kala wau Kakang Narada lajeng kersa paduka Adi Guru kados pundi Begawan Bima Suci utawi Werkudara badhe kula teter kawaskitanipun apa pancen pantes medhar kawruh kasampurnaning dumadi kang sarta apa pantes kalamunta Begawan Bima Suci utawi Werkudara manggen wonten ing pertapan Arga Klasa Kakang Narada kanthi cara menapa kanthi sarana ingkang pundi paduka badhe neter kawaskitanipun Begawan Bima Suci kula aturi ningali Kakang Ana padha mirah ingsun Rehaten was poko mijil tuku dahan tanpa karya Kang
dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Lah kok saliwujud dados pandhita ingkang sepuh kados mekaten Adi Guru. Inggih Kakang Guna Resi Narada. Kanthi cara mekaten kula saged neter sepinenta kawaskitanipun Begawan Bima Suci utawi Werkudara. Kula aturi semene sawetawis wonten ing Kahyangan Suralaya. Panjenengan ulun badhe tumedhak wonten ing pertapan Arga Klasa. Duga-duga kinawa ati-ati ampun ngantos keri Adi Guru. Dewa Sugata marang soring brang ngudani arom-arom ngentan wengewiyat ing ora teges Bima Suci angkuh nanging katemben wae weruh mula aku pitambuh sapa kisanak kang nembe rawuh. Amit pasang Kalimantabik pisawenan kula sinabet ing ngila duni dumawaing tawang towang sang wiku. Kula Brahmana kleyang kabur kanginan Sudyamastani nami kula pun Begawan Kilat Buwana. Begawan Kilat Buwana lakar kados mekaten. Bayana wigati kang endi dene sira Begawan Kilat Buwana. Raya-raya parapta ana ing pertapan Arga Klasa marak mangayen marang Begawan Bima Suci. Do sang wiku, kula kepengin sisaning umur kula ginakaken kagem cecaketan utawi nyedhake dhateng purbaning Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kula kepengin nyedhake dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Kula sampun boten kegiwang kalian gebyaring kahanan miwah gebyaring kadonyan. Mila sang wiku menawi wonten mulunging penggalih kula badhe suwita utawi puruhita dhateng jengandika sang wiku Begawan Bima Suci. Musik Begawan Kilat Buwana Kados pundi? kowe kepengin sisaning umurmu kok nggo ngibadah nyedhak marang purbaning Gusti kang murbeng dumadi. Lakar kasinggihan. Lah banjur bojomu menyang endi? Bojo kula sampun pejah. Anakmu, Anak kula inggih sampun pejah. omahmu, Omah kula sampun kula dol. omah kok mbok nggodol. Omah kok dol ki karepmu piye? Nggih kula dol duwite nggih ngopeni gendrakan kula. Jaman nem-neman kula mila kula sampun kapok nakal niku kula sampun kapok sang wiku. Kula kepengin sanget mertobat dhateng purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Omahmu Mboten gadah dama ngiyok. kayangan ke omahe sapa? Edan. Sabantuk wahyuning Allah Kiya demilah mangulah ilmu bangkit ing
Bathara Guru. Hong siwah bojo bojani bojo Darma darmane Darma Rahayu Hastuta Hastuti. Ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara isa ndadekake cara dewa ya Sang Mustikaning jagat Hong nirdahna pinara sabda sabdaning Jawata iwana sabdaku Rahayu Hastuta Hastuti. Ana parigawe apa dene sira Bathara Guru keraya-raya prapta ana pertapanku kene. Ya Sang Mustikaning Rat sepisan prapta ulun mapan ana kene paring nugraha tumrap sira Werkudara. Angka loro apa wae kang kita penginake mesti bakale kasembadan. Apa kita kepengin ngaratone sagunging dumadi? Apa kita kepengin dadi ratuning dewa? Lan maneh upama kita kepengin ngratoni jagat saisine, ulun ora bakal owel. Para dewa bakal masrahake marang jeneng kita Werkudara. Bathara Guru kawruhana. Ning kene ora ana Werkudara anane Bima Suci. Lan kanugrahan kang tak tampa dudu saka Jawata krana Jawata lan Bima Suci kuwi padha. Sabab apa? Sabab kabeh wis mangreh pangwasa tumrap tanggung jawabe dewi-dewi. Yen dewa kuwi duwe kuwasa amiluta marang titah, dewa kuwi nyiksa tanpa upama ning yen mulyake ya tanpa pepindhan. Nanging yen tumrape Bima Suci kabeh mau wis ngemohi. Sabab kabeh wis kawengku dening Bima Suci. Bima Suci, apa kita kepengin nglenggahi apa sing dilenggahi kelawan para dewa? Karep ngerti kasekten kang disarirani dening para Jawata, babar pisan ora. Bima Suci ora bakal ngesuk marang kelungguhane sapa wae. Kabeh kelungguhan wis diponto-ponto karo sing gawe jagat. Yen pancen jeneng kita wis mangerti yen kelungguhan mono pinonto-ponto, kenang apa kok jeneng kita ngesuk marang kelungguhan ulun? Maragage tuduhna. Ning ngendi anggonku ngesuk-ngesuk marang kelungguhanmu Manikmaya sumurupa. Nalikane ulun tetinju marang Madyapada ya mapan ana arga Kilasa iki kang dadi papan palungguhan ulun. Bathara Guru aku arep takon apa? Bilae ngalam kuwi ana pira lan apa wae? Sepisan alam Suralaya ya kuwi papaning para Jawata, kaping pindho alam Suradewi. Iya kuwi papaning para Gandharwa, katelune alam Kafiruna. Kuwi papane Sukma kang keblasuk lakune sabab kurang temen panembahe. Kaping papat ya kuwi alam Suranggangkara, ya kuwi alame jalma manungsa. Aku takon maneh, Bima Suci kuwi dewa apa manungsa? Jeneng kita iku manungsa. Banjur arga Klasa kene kalebu alam Suralaya apa alam Suranggangkara? Kene kuwi alam Suranggangkara. Apa ya wis ora sak trepe yen aku mapan ana kene. Malah yen panjenenganmu mapan ana arga Kilasa tak kira ora sak mestine. Merga kene dudu papan kalungguhanmu. Yen kaya mangkene apa ora jeneng dewane sing serakah dakah-dakah ya jagat ya dewa ya Bathara Bima Suci. Apa jeneng kita ora eling wong tuamu kang panandhange tekan seprene maksih ana sajroning kawah Candra Dimuka. Ora susah gepok singgol karo Sudarmaku. Kabeh titah wis ginaris lan padha ngunduh kuruping pakartine dewi-dewi. Ning kosok baline wis dadi kewajibaning anak kang soleh kang kudu ndongake marang wong tuane supaya diapura tumrap kabeh keluputane. Bathara Guru, pranyata kowe dewa sing wis kelangan kawaskitan ketitik ora nyumurupi sapa sejatine Begawan Bima Suci. Duh Sang Nawaruci. Ngaturaken sedaya kaluputan awit kiranging pramonanggin kula ningali dumateng handika Sang Guru sejati. Awit paduka sakmangke kasarira dening Kang Titah pun Bratasena, syukur bagi sewu. Yen sira wis sumurup marang sapa sing sira adepi dina iki. Samu barange wis cetha. Samu barange wis ngiglo.
ana ing sasana Danawarih papane Bawarasa iki ingsun ngegungake pangapura marang keluputan kita. Kanthi lelakon iki kita kudu sumurup yen dewa iku ya padha kelawan manungsa. Mula aja sok kumingsun lan kumawasa rumangsa bisa nanging bisa rumangsa Manikmaya. Ngestakaken dawuh sepisan malih hamba ngaturaken lumunturing samudra pangaksami Sang Guru sejati. Iya bakal entuk pangapura. Nanging aku duweni penjaluk punapa panyuwunanipun Sang Guru sejati. Bapakku Pandulan Madrim antasna saka nduting neraka jahanam. Inggal unggahana swarga tundha sanga. Yen wis nuruti panyunanku bakal antuk pangapura Manikmaya. Nun inggih dhateng sendika. Mangestakaken dawuh kawula nyuwun pamit Sang Guru sejati enggal baliya. Aja gawe rerusuh marang guyub lan rukune para kawula. Bathara Guru. Mulat mara Sang Arjuna Esmunira kamanungsan ing Panemban Begawan Bima Suci Janaka iki nun inggih Panemban kacarita Pandhawa menika wonten gangsal panemban nanging sakmenika Pandhawa namung sekawan cacahipun. Awit Kakang Mas kula Werkudara sakmenika singlar saking jiwaning kasatriyan. Kakang kula Werkudara sakmenika adeg brahmana wonten ing pertapan Arga Kelasa. Duh panemban, kula nyuwun katerangan kados pundi supados keng raka kula Kakang Mas Bimasena kundur hana tepi jejibanipun kasatriyan panemban. Janaka, dina iki Kakang wis rampung anggone ngayahi jejibahaning kabrahmanan. Wis bisa ngentas panandhange Pandulan Madrim. Siya Sudarma kita Janaka. Wiwit dina iki Kakang Werkudara bakal bali dadi satriya Jodipati. Bebetenging praja Ngamarta Dananjaya. Saking Buddha Sagara Kala yen abanamu dosa sang Sri ing Werkudara wis cukup semene anggonmu madeg brahmana ya Di aja katrem mapan ning pertapan Arga Kelasa kene nganti lepya siadi anggone netepi jejibahaning daramaning kasatriyan. Baliya dadi satriya
Njodipati dadi bebetenging praja negara Ngamarta ya negara Ngendraprasta. Ing ripalungguhan iki negara Ngamarta lagi geger. Kadaya pangamuk ing Nalendra saka negara Guwa Barung jejuluk Prabu Karungkala kang wani bakal bedah negara Ngamarta Dimas. Tak dadakane. Wah, satriya gedhe dhuwur, pating grantong otot bebayune. Godhek wok simbar jaja sapa? Werkudara. Kowe sing tak goleki. Werkudara ya Bima Suci. Aku wis udar saka kabrahmanan. Bali dadi satriya tetameng ing negara Ngamarta. Bedah Ngamarta adhep ana Werkudara. Hey! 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 Wigar tanpa karya nggone kepengin mateni Werkudara ya Begawan Bima Suci Kurawa. Barisan witing klapa padha siagakna. Ngluruk bedhang Ngamarta cicil Bratayuda. Werkudara Kakang Surtayu piye rangsang Balawarti yo. Hey Werkudara Kakang Kartoparmapa. Titir hilang nyawamu yo. Woi. Loh. Pat. Semareka den prayitna esmunira kamanungsan ing Andhara Wijasena
sampun kasembadan anggen paduka adeg Brahmana kanthi tekad ndandani mental kang sarta moraling para bebrayan agung lan sedya sekawit paduka saged ngentasaken sudarma panjenengan inggih punika sinuwun Prabu Pandudalah Dewi Madrim satemasak mangke sampun dipun inggahaken wonten swarga Tundasanga Kakang Semariya. Ora kitang sedidik Werkudara wis klungsu-klungsu meludu ndandani sing rusak ngilingke sing padha lali benerke kang padha luput pangesti kumung sawiji para titah aja padha nglalekke panembahe marang Gusti kang akarya jagat. Nggih mboten jeneng muspra kok Gus. Paduka Raden Werkudara anggenipun gegulang marang budi luhur hambek ingkang utama kang tinuntun dening guru sejati ingkang kamot ing Weda Suci. Paduka Raden Werkudara mboten namung satriya ning nagari nanging Paduka Raden Werkudara kenging winastan satriya ingkang hambek pinandhita den. Astabrata